Ủa? Mà đã nào con đấy cả lại mua đi rồi vậy bố vừa chớm lại ngon có gì vậy vừa chớm lại ngon có bỏ mẹ ông mong mặc xoài anh nghĩ ấy con được bọn xin mừng bố xa cửa Thank you.
Ingat neng dandang cepet kok. Ingat neng dandang cepet. Nah, aku nyoba kemblong mah. Anggo klopo? Iya, penasaran. Enak. Mbak mangan ning kene. Mangan ning kene lho Padang. Jongok ning kene lho. Kopo. Hah? Apa? Bawira kok. Bawira. Bawira apa? Apa-apa. Jongok kene lho Padang. Mangan dhelek apa-apa. Iya, jomo kene. Ngombe ngombe kan cedak. Ndak. Kuku pehu. Nelap ganter gadung. Iya, tuwek biasa. Halo. Wong ngomong ya. Dung. Bangun dua apa kak dulu, lalu bangun bangun dulu, darah erak. Enak main-main kira-kira telung tak pora ya seneng kayak aku kok agak men kan tak ayo nanti pangan mbak iki gemblong di ini guys dulu iki gemblong enak ya, ya. Oh iya gak punya agak kok kan jalan nih. Kek lho kan tak leh telu.
Tak longi. Mamah iku man gemblong. Fotone dikira ora man sego kok man gemblong. Kene sing atas bolak. Kene godhong. Oh iki ngene. Ben aku nyebutne. Ndu kono. Kene-kene. Ya. Aku cek nyuting. Cek nyuting. Wes iku tak. Nek ana sing atas ya lumrah men retelone atas gembok. Ibu aku atas. Bismillah. Alon-alon. Kadang jaluk. Enak jare. Lah yo enak. Soalnya udah ini gemblong telo, nek gemblong ketan malah gak doyan. Udah yo. Dorowe. Bele-bele. Jadi kau ulam eli eli. Kau kau yang kau yang ulam. Rono sangu. Rono aku sangu. Sangu no.
jeblak ae. Wis. Dijeblak ae kan ora masuk kowe. Wis mbok tekakno yo ana mbok. Tekak dorong ae tak. Berarti sar mbok kok. Kentena.